langit langsung merespon, akhirnya kowe kena kualat. Nah, Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, panjenengan ngerti napa mboten sing diarani kualat? Iki kualat iki mungkin ora ana ning basa Arab, ora ana ning basa Indonesia, ora ana ning basa Islam, ana ning basane wong Jawa biyen lho. Iki basa turun temurun. Kualat. Nah, apa sih yang diarani kualat itu? Kualat iku karmah lho. Karmah cilik sing langsung direspon karo sing gawe urip iki, sing gawe hukum sebab akibat iki. Jadi karma itu sebenarnya ono loro lho. Karma gede karo karma cilik. Yen karma gede iku berlangsungnya iku suwe, yo suwe, jangka waktunya iku suwe, terus kena iki ya suwe lho, kenane suwe. Misalnya ngene, nek karma gede iku wong ki mang nglakon apa jenenge nyalai aturan utawa nyalai kedosan lah, katakanlah wong ki mang kedosan karo wong tuane, akhirnya kena karmane iku 5 tahun kemudian, iso 2 tahun kemudian, 3 tahun, jadi jangkane suwe lho. Nah terus kena iku ya suwe lho. Nah iki karma gede ku ngono. Karma gede kena iku ya suwe, tahun-tahunan, bahkan sampai dihukum sampai seumur hidup. Contohnya karma sing dihukum seumur hidup yo loro gede niku yo loro stroke sing paling karma sing paling sering dengan wong ku sing wong ku menek kedosan iku mesti kena stroke sampai seumur hidup, terus akhirnya mati. Itu karma gede. Lah nek karma cilik mang dulur sing tak maksud ning tak bahas dina iki iku arane wong Jawa ngarani kualat. Nah, karma cilik iki disebabno mergo apa? Nek kebanyakan karma cilik iki disebabno ora tekan tindakane. Jadi ora tekan perilakune kaya durhaka karo wong tuwa, wani karo bojone katakanlah ngono ya. Utawa kaya dhek iki nglarani wong enggak. Jadi yo iso kategori nglarani wong tapi dalam hal ucapan. Nah, karma cilik utawa istilahnya kualat iku mang dilakoni wong kumang saka ucapane, saka pangucape, panyebute. Biasane ucapane tes iku wis nglarani atine wong. Ha iku kena karma cilik lho. Kualat wong Jawa ngarani. Langit langsung merespon. Akhirnya kowe kena kualat. Nah, iku lho. Yang dimaksud niku. Jadi yen masalah karma gitu lho. Karma iki ana loro jenise. Nek karma cilik emang arane kualat wong Jawa nek arane kualat kon ngomong. Kaya umpama ora percaya onone karma ngono kan lah ya. Aku gak percaya karma. Dadi dhek iki sengaja ngomong ngono ya. Sengaja ngomong ning wong akeh dengan banggae, dengan lantange dhek ngomong ngono. Akhirnya moro-moro kualat dong. Disekseni langit karo bumi, ngono istilahnya ngono tuh. Akhirnya kualate ku apa? Moro-moro dhek iku numpak sepeda tiba. Dadi mari ngomong ngono iku jarak duwilut, jarak 5 menit, mbok jarak sak jam iku dhek tiba numpak sepeda. Lah iki mang kualat. Dadi kualat iki mang karma sing instan, karma sing cepet lah cara ngono. Cepet direspon karo langit. Nah, istilahnya cepet direspon karo langit. Sampeyan katakanlah misui wong tuwa wis sekarang. Sampeyan misui. Sampeyan puisi wong tuwa sekejap. Moro-moro sampeyan niku kesandung tawiba, dadi mari misui ku kan sampeyan emosi, langsung sampeyan ngowale. Moro-moro sange sikil sampeyan keserimpet
kursi katakanlah ngono. Akhirnya sampean tuh ibu ngono. Dadi mari misu wong tua iku mang mbok sampean niku dilok-lokno wong tua mbok piye wis disawonene wong tua kaya apa sampean akhirnya mangkal misu wong tua. Nah iki kan dadi lara atine wong tua. Nah ngono maksudnya. Dadi lara atine wong tua. Meskipun sampean waktu iku mang aja niat misu tapi gak sengaja ngebrol. Akhirnya sampean kualat. Brawa, sampean pisui akhirnya sampean nyingkrih ya karepe kemarin miso terus sampean ngalih sampean kesandung kursi geblak moro-moro sampean kebawon tok buka bedok meja akhirnya mbok wendel sampean gini saking refleks spontan gak apa saking sampean niku emosi kan ya mungkin ngono ya iki arane kualat lho sampean mbok wendel ngene kan cara ngono lara utawa cilaka sing ditimpa wong iku mang sing wong kuat iku mang biasane gak parah ya iku mang bendul iso bendul iki iso gak waras-waras iso rong dina telung dina gak waras ngono iku sing diarani kualat lur karma cilik ngono. Nah, sing karma gede iku mang bahkan dokternya gak iso nambani iki karma gede. Ngoten niku. Dadi mulane iki lati iki kudu dijaga lho. Ajine diri saka lati. Ya. Ajine panjenengan iki ya panjenengan diajeni wong iki mergo saka tutur katane panjenengan. Mulane sing hati-hati engko sik ben gak kualat. Kena karma cilik. Kualat iki mang. Ya mulane wong dulur dhewe yen isih ngugemi wong Jawa. Wong Jawa iku mang kritis kok ngono kuwi dulur, kritis. Ngerti sejatine onone karma cilik sing nyekseni manungsa langit lan bumi siang dan malam kok ngono kuwi iki wong Jawa memahami hal kaya ngono ku hakikat urip hakikat hidup wong Jawa iku memahami kaya ngono ku dadi wong Jawa iku selalu hati-hati makanya simbole wong Jawa semboyane kan eling lan waspada iku pun ya derek mugi-mugi pepiling kula niki saged damel pembelajaran panjenengan lan ya eling-eling panjenengan supaya gak gampang ngobrol omongan ngono gak gampang titik ngomong kasar titik memvonis wong dadi hati-hati kualat mang sing diatani ya betul ngapunten sing kathah menawi enten kelapatan kula lan kekilafan kula namine kula manungsa mboten luput saking kekilafan lan kesalahan. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.